mangrengga ruming kuri pangkun tanpa siring kang mamas-mas muruping langit Mastutu nampa sidhem awikna mastu silat mrikwang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana sono sinawung lan lopes temasih tantun lambang bodho jinantur tutur patela tulat-tulat elat ing paradya minusi temu-temu pramniskara karana diutung ing jaman purwa dinardita melaloto mangkat kapasan ing gupita tanpun renggeng pralembang matumpa-tumpa marma panggung sang murweng kata sebebyar dumadining wayang purwa turakan ing kandhane narik runtuting basa dumeng gunung musurasa yen linarasaya karaos mulat saliruhan rasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilukaca jarwa sinakup cangcar tulok peciwis gemlar jeneng pagliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwa surya candra daru nyang kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tepangkar kaya sirambun kaya jawapating krembyang dadi padhang ing kutu-kutu alang-atoga buron monom yang buron triya dadi obrolan tanpa wijalan padhang trawangan nari sang Hyang Rawi ingkang asam merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangran iku krabang mrengangah lamun kaeksi ayahan dilan dilanto bumi saya dangu sumunu sang Hyang Arka kados neblak kenan kiring abang esmu jenar kabar bawar nari sang Hyang Basanta tanam dawa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kenem lan gendanu kasiring prabancana lenggan lenggun nganti kaya gunung makuta mega tanpa taes dangu selaing kawula dasi dene rasangu kaya buga garap tegal sawai panglur seluruh tanah pedhoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil kados nari jagat mus katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrebut yudha rebut teja rebut kekuwung parandene daten ing kemadani kekuwunging praja ing Astina ing Liman Benawi ing Kuru Janggala Prantana garing kang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja Pranyata garing kang kedha puri padhang jagate dhuwur kukusi adoh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wae ing asta wisaraning adil praja ing Astina menang capna dasa ramaning Sang Nata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana ya Prabu Suyudana ya Jaya Pitana ya Gendari Suta ya Dastratmaja ya Santri Pamangsah ya Sang Kurupati ya Kurawa Indra
ya Sanata Prabu Gandharya. Nyata lamun Alindra guna ngagunatan ngendhak menaring jalma luhur datan kula kaliyan dapan kasoring sesami. Yen to ginunggal ing jajahan luhuring keprabon sadalem mangketan pedhot pinunggal kang kawicarita. Risajo Sanata Paramas tinggil natura tulungga dampar kang pinalipit ing kencana pinathik sesotya nawarna lelemek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginanda widoli sajebat kasturi denab sanggaring Prabyata manggo ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon banyak dalang sawunggaling kaca asli panggo kang sami rupa kinebutan laring manyura kanan kiring kongas gantaning Sanata pindha prayangan blabar dumugi pangoraan tembene kang muning astana sifat kamanungsane panjaya Sanghyang Bathara Kuwira diwaning kesugihan Ngejawanta ing Jawi Andir sanggaring para kawula Nayaka Begamber blabar yayah samudra datan tepi piwadatan kantun anung-anung tungguling praja ing Astina ingkang sampun kepareng terpepeh pindha sata metarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa menika to warnane sang nindya mantri pukawarsaning praja adedaleming palasa jenar Rekina Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantalpati Ladan sampun ngomong pira jambul wanang parandri pinajul ngasta batal wakling Sang Buminata krana genya wasis pranata tata rakiting negari Ngastina Rekina Patih Harya Sengkuni mekeraken nujumparan para praja ing Astina pandhita ing saka 5 ya ing saka Panca peparap Begawan Durna ya Sang Kumbayana pandhita buntas kawri sithik paningaing sabarang pangandikane dadi turta kasunungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendat jinromenter tinumbak bengkung sinuduk utuh ila dadal mangka lamun dados gruning Sang Hyang Parasata Kurawa pamungkasing pasiban kadang nutus satring tirta tinaraden Harya Kartamarma ing inggih kandher blabar sangganing sana gantung sibo tidhem madyaning pasewakan dadak sakeling mangke kawis ngarawipun agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa dadi Gurawalan inggalih Sanata Prabu Duryudana parandening mangke dereng kepareng medhar pangandikan binarung swaraning bendhemonya mangungkung miyah mriyem pusaka ing Astina katandha bilih Sanata samedhar pangandikan kumangun jeneng pangandika Sanata ing Astina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Tuang sembah miring ulun kapurba risang murbeng rat
Sretenon ning pasewakan sono maneka warna Puspeteng udana miang panjrah sarwa rukma ranggeng manik nara narawata Prabanyo kang sumirat kenyaring tejo lir ki lat sisiring tatit wimbo kekandamre saparan mangambar hongas
Leng-leng gati awan sapa Nikeng Astina samantara teket Tegal Kurunarya Dewa Kresna lakunira Sireng Prasurama miangkan wacanaka dulur Narada pangya tegalwi luri melu karya sang bupati Bupati langsung orang adil kalau sasmitaring subjagad wasisan kudoro Paman Boso Jenar ayo dadake kagian pengurusin aman Mairo biji banten ajengan Maniro Paman Batih Arya Sembuni kawula nonton kirana Prabu Paman Resabdo pangandika paduka miji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan keparenging abdi cumadong dawuh nggir mundi dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana Paman Boso Jenar nggih kadiparat anggone si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakiting negari Ngastina maradiake matur marang Manira Paman Patih Boso Jenar nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan anak Prabu Ngastina menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhahipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen polah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana nuninggih dadosaken suka Marwata Suta raos sing manah boten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna angresi paman ngadhep ngarsaning Manira Paman Patih Boso Jenar sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapada paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana sampun lo tampi dawah sami-sami Paman Boso Jenar mugi prayogakna anggenipun paman ngadhep ngarsaning Manira nuninggih sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan nggih anak Prabu Ngastina Bapa Durna Bapa ing Sukalima Sarawuh paduka Bapa Durna katuran karaharjan rawuh Bapa Sukalima wonten negari Ngastina Bapa Nebandurna ing Sukalima
Astakus wala sila bertobo suwalu gimbal sumorante hawala lha nggih nger tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang bapa ing Saka Lima mangga widodone skala sowan kula namung kemareng kula ngaturaken pudi astawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina nger anak Prabu Duryudana sampun lo tamya karya bombong raos sing manah boten langkung kasih kecak nuanggen jengandika lenggah bapa menembaning Saka Lima kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Saka Lima nger kawula naknan apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno ngguru ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo lho Diwaji sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapting Delan sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang ngrayipun Kartomarmo namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeping pangabektinipun ingkang ngrayi kunjuk Sandhawada Paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana Gusti Tampa siya diatur sembah lawan pun Kakang ora lihat pangestrinipun Kakang Wratakna mrikadaning sun sangganing para sata kula kang padha gantung sebo Yayi Dimas Kartomarmo lho iki menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat lan tatanan para wadyabala kang padha sebo ing sunedya mbabarake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawuhaken ingkang rai namung estu padha Kanjeng Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawuh paduka Koko Prabu Baladewa. Ari paduka ing Ngastina ngaturaken pasegahan panagrami kunjuk Sandhawada Paduka Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu ing Mandura sembahan kula Koko Prabu. Jagat wasisaning Upanara wayah tur jagat Patih Indra Jaladewaku. Yayi. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Asung paseganipun Paduka Yayi Prabu Tuprap ing Raka ing Mandura. Namung kosok pangsulipun ing Raka ngaturaken salam taklim kula katong ngersa Paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Boten langkung kaskecanan kincengan dipenggal Koko Prabu Baladewa. Kawula nuwun. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura. Mriki lenggan sak mangke Yayi Prabu Ngastina. Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tandhah wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun aboyo kirawuh cenandika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu ila mrayi wonten lepatipun ingkang rayi Parmohan Babarana pangamsami dhateng ing rayi Ngastina. Dene kula kumawancang rawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu ing Mandura. Yayi sampun ngantos wonten griya sing pangandika paduka kados mekaten jernyatanipun ingkang Raka ing Mandura menika sinampiran pakaryan dados pamomong ing sanggaring kadang-kadang kula para sata Kurawa. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan katimbalan ing wanci ratri kula boten badhe suwala tertemtu tansah mastuti sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina. Mas malaka selak raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Sasampunipun kula prapta wonten Gagriya Praja Ngastina dinten sak mangke. Kaselak raos sing manahipun ing Raka daya-daya kawunikanipun apa ta sababipun dening Kang Raka katimbalan sowan. Yayi. Menawi kepareng kawedharing kathahku wonten kababarna nanging mawi tumraping sanggaring para kadang sentana. Monggo kula ndherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang Raka ing Mandura. Kepareng kula nedya nganulaken jangga niringaken karna mastuti sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Long-long rambyang lingkan griya leriwang candra katawangan songo ing dias katuritan limut
kabiyataning ojit ram remengri yo ma nawo kagunging wang wiseso Prabu Mandura wonten timbalan ngadhawuh Kyai ingkang sebisa sadèrèngipun kula mbantaraken pitados sing masirakan wong salwangsul nglatoraken keparengan beta parangsami dhateng ingkang rayi Mestina anggen kula wantun ambuya dhateng Sengandika Kanjeng Prabu Kyai tasih ageng parimarmanipun ing Prabu Mandura tumuntun sakmangke kula aturi ambabarana dhateng ing Raka babakan perkawis menika menapa ta sababipun dene Paduka Yai Prabu Amidi dhateng piswanipun ngrokeng Mandura? Nggih, wale-wale menapa? Anggen kula ambuyungi dhateng Sengandika Kanjeng Koko Prabu menika estunipun sampun boten wonten ingkang kula toleh malih ngemuti babagan perkawis menika kejawi namung Sengandika Kanjeng Koko Prabu. Perkawis menapa Yai? Sasampunipun ingkang rayi Burisrawa gagar wigar anggenipun mengku dhateng Wara Sembadra. Hingga sapriki hangayam wana papanipun Burisrawa boten purun wangsul dhateng negari Mandaraka. Malah kala mangsa sowan dhateng negari Ngastina. Tansah anangis ngrungkepi dhateng pepanggonipun ingkang rayi Ngastina. Koko Prabu dangu sangsaning dangu. Manah kula tumunten nggadahi raos welas dhateng puring Burisrawa. Jernyatanipun dipun menapakaken menika tasih kadang kula piyambak monggo saben dinten tansah sowan dhateng Garing Ngastina anyun tak dhateng gegembolaning raos babagan anggenipun gandrung kaliyan pun Wara Sembadra nadyan sakmangke Wara Sembadra sampun pinengku garwa dening pun Harjuna inggih pun Permadi ewadene boten kendhat anggenipun tansah kepingin mengku garwa kaliyan pun Wara Sembadra kawontenan mekaten andadosaken manah kula welas tumuntun sakmangke kula wantunaken munjo atur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu ngemuti babagan perkawis menika upami alit Burisrawa menika nandhak ewah krana anggenipun tansah gandrung kaliyan pun Wara Sembadra sinten ingkang kecalan kejawi namung Paduka duweni ingkang rayi Ngastina ingkang baritipun cucuk dening Kanjeng Rama Prabu Salyapati Mandaraka. Mila babagan menika kula pasrahaken dhateng Sengandika Kanjeng Koko Prabu. Menggah sakmangke kados pundi anggenipun Burisrawa sageta kelamban anyeti dhateng pun Wara Sembadra Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Nuwun sewu Yayi. Menawi Yayi Prabu paring dawuh mekaten menika ateges ingkang Raka ing Mandura menika sinampiran pakaryan ingkang mokal kelampanipun. Liripun Paduka paring dawuh mekaten. Oh nggih, sabab menawi dipun petang Sembadra menika sampun boten legan malih. Sembadra menika sampun boten kenya malih. Sembadra menika sampun pinengku dening kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna. Mongko Burisrawa boten kendhatanganipun tansah gandrung kaliyan kadang kula pun Bratajaya. Mestinipun ingkang saged ngulire budi menika pun Burisrawa. Dasaripun jagat menika dipun gelar menika boten namung sak godhong kelor. Nanging jagat menika wiyar. Wanodya menika mboten namung Sembadra. Wanita menika mboten namung kadang kula pun Bratajaya. Nanging jagat menika kathah para wanita-wanita. Minggahipun para widodari mbok menawi Burisrawa menika nggayuh widodari saged kalem panjer. Nyatanipun Burisrawa menika atmajaning Nalindra.
Kanjeng Rama Prabu Salya menika kirang menapa upami purun minggah wonten ing Kayiwangan ngandhapaken widodari lajeng dipun jodokaken dhateng purun Burisrawa menika kula kinten angel mijen kowe ngranti suwe banyu sinaring nanging saking pitanganipun ingkang Raka ing Mandura ingkang sanget-sanget anggenipun menggalih babakan Bratajaya menika namung Burisrawa muta tuli kawontenanipun oh Prabu wonten dawuh boten maiben dhateng kawontenanipun pun Burisrawa ing kados mekaten kula piyambak ngraosaken raosipun tiyang gandrung mesinipun Koko Prabu nggih ngraosaken kados menapa raosipun tiyang gandrung nadyan jagat menika dipun jejer wanita parandene boten saged wonten ingkang mlebet lenging manah kejawi namung wanita ingkang dipun tresnani menika tumrap kula mila boten nama maneh menawi Burisrawa nggadahi sloga ingkang kados mekaten nuwun sewu menawi Burisrawa nggadahi sloga kados mekaten menika tumrap kula ugi boten nama maneh leres ngendika Paduka namung mugi dados ning kawuningan mugi dados ning kawuningan dhateng jengandika Yai Prabu Duryudana bilih dereng dangu menika Arjuna kaliyan para Sembadra anggenipun mangun bale wisma mangun tembayatan sampun pinaringan kanugrahan inggih menika wujud talining katresnan inggih menika wujud jejabang Bratajaya Sembadra adi kula menika sampun lairaken punang jabang bayi ingkang patutan kaliyan pun Janaka menapa inggih badhe kelampahan ing ngatasé wong wis duwe anak wong wis omah-omah tumunten kula mbudidaya megataken katresnanipun Buris Janaka kaliyan pun para Sembadra supados sak mangke Sembadra kula dhawuhaken kaliyan Burisrawa. Waduh, Yayi, nyuwun pangapunten. Duh, nyono cerak nyono sami mestani Tanata Mandura menika satunggiling nalindra ingkang boten gadhahi raos kamanungsan. Sepisan kula wantun megataken katresnanipun Sembadra kaliyan pun Janaka angka kalih kula wantun damel siya gesangipun jejabang ingkang sampun inairaken dening Wara Sembadra menika kala wau. Jagat Dewa Bathara Paman wonten dawuh jebul Wara Sembadra sampun kagungan putra samangke sampun wonten talining katresnan anggenipun mangun bali wisma antaresipun kadang kula pun Arjuna miwah Wara Sembadra wujudipun jejabang ing sampun inairaken saha sampun weruh padang hawa weladalah la inggih menawi ingkang bapa ingsun Plasa jenan namung nderek kersa maduka anak Prabu Ngastina. Kula sumanggaaken namung nuwun sewu lho nggih. Menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan menawi jengandika tumunten welas dhateng jejabang ing linaraken dening pun Dewi Wara Sembadra ateges panjenengan mentala dhateng kadang piyambak inggih menika anak kula pun Burisrawa. Sak menika tanganipun kantun awrat jejabang menika kala wau menapa awrat pun Burisrawa. Menika kemawon menawi awirat jejabang menika kala wau tumunten paduka mboten kersa damel srana supados Burisrawa kasembadan dawuh kanpun Sembadra la inggih sampun mboten dados menapa nanging panjenengan badhe nyumurupi dhateng solah slaganipun anak kula Burisrawa ing kados mekaten menika malah nuwun sewu nggih mboten nampa kula menika nglincipi carang apa-apa babar pisan mboten sawetawis Burisrawa sampun matur dhateng ingkang bapa ing kepatihan risak gedhagan menika menawi boten kasembadan dhaup kaliyan pun Wara Sembadra samangke badhe dipun nentengaken pejahi Burisrawa lho menika menapa boten bebayani nggih tumrap kula babagan perkawis menika kedah dipun petang babagan perkawis menika kula boten maiben panjenengan ugi awrat anggenipun ngemban kewajiban minangka kadang werdanipun ingkang putrayipun Burisrawa nanging tumrap anak Prabu Baladewa inggih awrat jer anak Prabu Mandura menika kadang sepuhipun Bratajaya inggih Dewi Wara Sembadra lajeng kados pundi mangke surakipun para kawula lajeng kados pundi mangke raosanipun para kawula menawi anak Prabu Baladewa tumunten wentala damel srana pisahipun Janaka miwah Wara Sembadra. Lah menika Yai. Raos kula mbok menawi paman Harya saged ngraosaken. Inggih, kula saged ngraosaken nggih. Namung semantena babagan perkawis menika ugi monggo dipun rembak kanthi sae kemawon. Sampun ngantos sing mangke
Ajeng Paduka anak Prabu masraken perkawis menika dhateng anak Prabing Mandura. Tumrap kula menika ugi mboten adil. Jernyatanipun menawi kula dados Nalindra Mandura, kula saged ngraosaken kados menapa raosipun anak Prabu Baladewa. Bawaduna, wonten dawuh, Ger. Monggo mbangipun Bawaduna kados pundi? Estunipun kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Jernyatanipun menawi dipun traju, kula menika ugi tiyang sepuh. Tur kula menika ugi ewuh hoyangipun badhe nemtokaken sinten ingkang badhe kula belani. Burisrawa menika anak kula piyambak. Janaka Sembadra menika ugi anak kula piyambak. Monggo samangke Janaka lan Wala Sembadra menika sampun peputra. Inggih menika menawi boten klentu, tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambiwara. Anakipun Janaka kalian pun Wala Sembadra menika pinaringan nami inggih menika Raden Abimanyu. Mbok menawi ngaten, Ger. Nggih, Bapak Penembahan leres. Nah, monggo nembe kemawon mra dhateng Padang Hawa. Nuwun sewu, leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni menawi babagan perkawis menika panci kedah dipun petang sampun ngantos sak mangke tuna tembe wingkingipun. Kula nyembanggaken Bapak Tuna. Kula pitados kalian Paduka Bapa ing Saka Lima. Piye Kakang? Miturut Kakang Penembahan Durna, aku tak krungu penemumu piye? Nuwun sewu lho, Di. Nggih. Sapunika dipun petang babakan anggenipun anak Prabu Baladewa menika nuwun sewu. Dipun tanting lair batosipun anggenipun ngrungkepi dhateng negari Ngastina. Liripun kados pundi? Anak Prabu Baladewa menika sampun saged dados pengayomanipun para Sata Kurawa, pengayomanipun negari Ngastina. Ateges anggenipun lenggah wonten negari Ngastina menika lair batin, mboten kok lair tok. Ning batin ya tetep ngrungkepi negara Ngastina. Inggih. Mila menawi panjenenganipun menika ngrungkepi negari Ngastina, menika ateges Burisrawa menika ya dudu wong liya. Burisrawa menika ya kadang dhewe. Burisrawa menika ya rayi piyambak. Torta anak Prabu Baladewa menika dados putranipun Prabu Salya mengku garwa Dewi Erawati. Iki Bawadura leres. Nah, ateges Burisrawa menika rayi panjenengan piyambak. Nuwun sewu lho. Janaka menika ya rayi panjenengan piyambak. Samangke dipun bobot kemawon. Bobotipun Janaka kalian bobotipun Burisrawa menika awrat pundi kula nyuwun sewu. Bener kuwi Kakang. Ning sing dikon bobot mesti bakal bingung. Loh, mestine ora kena bingung, Dipatih. Nek kepengin rampungi perkara ya kudu milih salah siji, ngorbanke salah siji. Ning nek kabeh abot ora gelem ngorbanke salah siji, ora gelem milih salah siji, ya wis ora usah dadak nganggo perkara apa-apa. Burisrawa rabi ya kekarepmu, Janaka karo Siap Sembadra duwe anak ya mangsa bodho. Wis ngono wae rampung ora usah dadak mikir Burisrawa rabi karo Sembadra. Ning kene ditanting. Ngono? Abot sapa? Nek abot para Sembadra karo Janaka ya wis tegese kudu mentala karo Burisrawa. Nek anak Prabu Baladewa kuwi abot Burisrawa ya kudu mentala karo para Sembadra, kudu tegel karo Janaka, kudu tegel karo bocah sing lagi lair iki mau. Aku matur, aku matur. Kakang dina ora kaya beniki lah. Tembungmu iso gawe rada padhang kahanan iki. Lumbunge ora metu wayangane padhang. Neng kota wis tenang-tenang pikir. Ngono ya Kakang. Monggo Kek, sakmenika dipun penggalih. Panjenengan awrat budi. Menawi awrat ing rayi pun Janaka kaliyan Wala Sembadra, ayo sak. Panjenengan sampun gagas dhateng pun Burisrawa. Nanging menawi panjenengan menika awrat dhateng Burisrawa, ya kudu mentala karo Janaka karo Wala Sembadra. Sakmenika ngaten. Burisrawa menika kadang panjenengan piyambak. Tur panjenengan mau nuwun sewu, mantunipun Prabu Salya. Panjenengan saged menika awet pinaringan putra-putrinipun Prabu Salya. Nggih, Kang? Nggih. Menapa jenengan sampeyan sampun inggih menika pun Raden Wisata. Wayah kula piyambak. Kan teges panjenengan pun mangan bali semakan pun Dewi Erawati menika lair terus batin samangke panjenengan kantun awrat rayinipun Dewi Erawati, menapa panjenengan awrat Janaka karo Wala Sembadra. Namun nuwun sewu menika wonten gandeng cenekipun kalian anggen lahir batin napa boten? Lho ya. Pateni ning alas pun rampung. Napa boten dosa? Dosa iki wernane apa? Sampeyan jaman-jaman kok ngrebut dosa. Nggih, ngaten. Napa Kang? Nawala. Oh. Dosa iki wernane apa kula tak takon?
Upamane Prabu Baladewa menika boten sagah nanggung dosane Durna sing nanggung dosane. Lho tenan kok. Niku dosane sapa tak tanggung. Ora bakal wedi. Dosa ki sing nakokke nek mati. Ketemu wong ya ora tau ana sing takon dosamu pira, ora tau. Pokoke anggere ning donya menika nganggo serban sing nganggo sarwa putih iku sing sarwa putih ketoke wong remesi. Perkara wong niku dosa napa boten ora ngerti, sing penting ora wong remesi. Kula tanggunge kula tanggunge. Kula tanggunge dosane mateni bocah kula tanggunge, dosane megati wong omah kula tanggunge. Kula tanggunge. Ampun jangan malu, rombongan lampun nonton jangan malu. Mengke dosa kula ajeng kula dum-dum kali rombongan. Boten kita. Nggih, nggih. Oh, boten tapi soalé mau kaya ngoten. Kita ae wong donas-donas menang-menang. Ning dosane wah sake keruk. Ketarane wong sing menang-menang tur dosane akeh. Rambutane brodol. Oh, nanggre dibuka kok tengah iki kok. Nah. Iku dosane pirang-pirang. Ya nggih. Cantre-cantre saka limo kathah. Dados sedaya menika sak mangke gumantung Anak Prabu Baladewa. Ngaten mawon. Panjenengan boten saged putusi, kula boten saged putusi, Anak Prabu Durna menapa malih ugi boten saged putusi. Sagedipun namung ngaturaken perkawis menika. Lah, ingkang sampun nampi perkawis kedah saged putusi perkara menika. Gumantung awrat dhateng pun Bresrawa, menapa awrat dhateng pun Janaka. Lah, Rusianipun napa? Rusia. Niku lho sing kudu nanggung resiko. Resiko nipun inggih menika mrayawat para Sembadra berarti berarti anteges bener Anak Prabu Baladewa menika boten lair batin wonten Garing Stina. Nek Anak Prabu Baladewa menika lair batin wonten Garing Stina, oh tegesipun panjenengan dipun sampiri pakaryan ingkang awrat kemawon kula kinten sagah ngleksanani menika menawi lair batin nggih. Sigra-sigra yen permana banca sigra ngrakit nawang sesong Nalindra Marwa sing sang Patri gumulung mangrempak Patri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka kiri-kiri jagat Patri jagat Pangestu Kura. Waduh, menawi caranipun mekaten kula menika persasat dipun pojokaken dhateng kawontenan. Kula semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Prabanipun menggali perkawis menika nggih. Yayi. Sampun ngantos kula menika dipun kinten setunggiling nalindra. Ingkang boten cukup dhateng kesagahan kula lan kewajiban kula. Minangka dados pamomonging para kadang-kadang kula Sata Kurawa. Ateges menawi Burisrawa samangke gagar widaranipun jawab kaliyan Wara Sembadra. Badhipun entengaken pejahipun Burisrawa menika kula nderek jalan. Kula dina samangke sampun tetepaken sampun ngantos kedangun kula mapan wonten negaring Astina kula nyuwun pamit. Kula badhe tumuju dhateng negaring Durawati. Yayi Prabu Durawati Wara Sembadra samangke menawi boten purun kula boyong wonten negaring Astina. Wah, nadan kadang kula piyambak rawe rantas malah bakal kula.
jiwa matur. Bawuduna. Wonten jawab ya. Kula aturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Gawah sami-sami. Ayo boten saking Bawuduna. Kula winten Bawa Prabu Baladewa boten badhe santah nampi kewajiban menika. Oh, kula sampun ngertos. Estripun ana Prabu Pandura menika nadya mriki niki. Kula iso ngetingalaken kesakitan kula. Pitados sampeyan. Oh, Nadyan ana Ndraga Winatara jaman nome gentur kamane. Ning nyatane kula walik peningale. Oh. Kula ngedaping paningal anak Prabu Baladewa lajeng paring pangandikan. Tresna Janaka ora menake Sembadra sanak atur-atur dosa. Rawe-rawe rantas manah putu. Oh, menika pergi saking bapak sekalipun. kula percaya. Niku nganggo aji-aji apa? Woluh balik. Kula balik kita menapa? Kula balik menika nggo malih paningale wong sing kudu dibalik paningale. Kula kok akeh wong sing manut karo sampeyan. Kula balik. Ngoten iki. Nggih, tapi sampeyan nonton dulu ya. Kula kok dadi kula sakniki percaya karo sampeyan. Perkara apa? Aja kok menungso sing warik panjenengan. Andre iso warik panjenengan. Tak soto lho. Mboten dawuh, kesaken tujuh. Mboten. Kula maturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Sami-sami. Mboten dados menapa jen menika Kados pundi? samangke saenipun gandeng anak Prabu Baladewa menika nembe paring pangandikan. Wong sing jeneng paring pangandikan menika iso tenan, iso goroh. Tegese iso tenan iso goroh. Iki mau nang kene ngene ya Dipate. Anak Prabu Baladewa saguh bakal megatake katresnane Janaka karo Para Sembadra. Para Sembadra diboyong marang negara Ngastina, terus anake Sembadra sing jeneng Abimanyu mau dipateni. Nggih. Ning niku ora lagi omongan. Nggih, nggih. Sing jeneng wong ana omongan iki iso ngapusi. Nggih. Mula aja nganti anak Prabu Baladewa menika ngapusi. Saenipun dipun ketamaken para Sata Kurawa dipun pandhekani Adipati Haryasenguni menawa dadi cucuking ngajurit. Sampeyan iki nek ora goleke gawean kula ngapa ta? Aku dadi kula sing kudu dadi cucuking ngajurit. Kurawa niku nek karo sampeyan mesti manut kabeh. Oh, nggih. Kurawa dijawuhi supaya niti priksa anak Prabu Baladewa. Mengko nek anak Prabu Baladewa menika estu-estu sowanten negara Ndarawati megarke katresnane Janaka kalih para Sembadra sartane boyongipun Abimanyu. Nah, niku ateges Prabu Baladewa menika pantes dipun inggahaken wonten pepanggonan, dipun sembah kaping 1000, tegesipun netepi dhateng pangandikanipun. Nggih, nggih. Ning nek ning nek ora, Nggih. ateges anak Prabu Baladewa menika namung goroh.
Wajibe wong gara menika aja dinaik pangapura. Rencak ning dalan. Oh. Anak Prabu Baladewa Pateni. Weh lah. Sampeyan iki rumangsaku sore-sore kok wis mateni wong loro lho. Lho, kula niku kudune mateni wong enem. Nek mateni wong enem, kula enggak ero. Oh. Pendhita nek kulinane main ya ngono kuwi. Mateni wong loro mboten apa-apa Dipati. Nggih. Abimanyu pateni, Baladewa nek ngapusi pateni. Pun pokoke kabeh sing kira-kira ora manut karo wong Astina pateni. Nggih. Mengke mengkari turah wong loro sak donya ming kula karo sampeyan. Nah, mbungai. Ya nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih, Paman Arya. Wonten dawuh. Sata kula dipun pidhalaken sendika ngestaken dawuh mlapat tindahipun Kang Prabu Mandura. Menawi ngantos Dura anggenipun badhe mejahi dhateng majanipun Sembadra, duwin boyong para Sembadra. Kula ora sudi negara Ngastina kanggonan nata Mandura. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bondo tangane kerincung sikile. Bondo, bondo. Leboke Pak Kunjaran. Leboke, pokoke dibonto terus dileboke. Nggih. Dewate, Pripun? sesuk kula nek pentas ora arep godolep, Depat. Burung apa-apa wis ayo. Ning niku janjane le seneng nek pun ngenten iki, mengko teng omah do nangis kabeh. Mergo do ora duwe pemetu. Nggih. Nggih. Karto warna wonten timbalan ing adhau budhana kang padha sibing sun kuduna datun kawula nun para matal pasilan yen tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Karto Marmo purna gatining pananggilan sanata sawetara kedatun celuk saking dampar kula kenapit gambaran gading kadheranken sangganing para mbanjeti manggung ketanggung Joko paloro ing sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandurawa tindaknya Sri Naranata katon gumebyar candrane
Sepulane ora woro aku supaya nanggawe kula tiras cinta senadyan nabrak banjir denganku tanpa kaluwak isir sepulane ora woro aku sulaya nagawe kula tiwas nanggawe cinta senadyan nabrak banjir denganku tanpa kaluwak isir matur nuwun ya nak ya men padha lenggah dhisik ya awak dhewe ngaturake apa wigatine bengi iki ya dene sowan ana ing dusun Duwet Genthong ya piyungan
Ditimbali karo sapa? Panjenengane Bapak Suparayana. Suparyono apa Suparayana? Iki lek nulis Suparayana SE, Suparyono ya kena. Bengi iki pergelaran ringgit wacucal bengi iki ya kuwi tasakuran kitanan Ananda Pradana Putra Dharma. Oh iya. Karo halal bihalal keluarga Bapak Suparyono SE. Oh. Bocah sing disupitke iki sing nang pinggir kotak nganggo sandangan Jawa iki no. Iya. Ya awake dhewe le payu ya menggumantung karo cah cilik-cah cilik sing seneng wayang ngono kuwi. Iya. Mergo terus mutah karo bapakne ngedrel pokoke wayangan sing mayang kudu awake dhewe. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Jalaran saiki wis sarang-arang no, wong supitan tanggapi wayang wis sarang-arang. Iya. Mula nek cah cilik seneng karo wayang ki diopeni, digula wentah. Ya, syukur diojo-ojoki. Heeh. Ngono ya, Mak. So nek supit nanggap wayang le nek ora gelem ngamuk, ngono wis. Iya. Beres ya, Mak. Iya, nyatane ya kelakon tenan iki bapakne nang omahku nganti sambat. Wah, jan tobat kula pokoke. Pokoke njaluk ditanggapke wayang. Ya syukur alhamdulillah. Lah saiki tontonan ya sing luwih ringkes tinimbang wayang ya pirang-pirang kok no. Iya. Lan atur panuwun katuraken dumateng kadang-kadang ingkang paring panjang puyung. Mudah-mudi dusun Duwet Gentong, tokoh masyarakat anugi masyarakat Duwet Gentong, jajaran keamanan Polsek Kecamatan Piyungan lan sedaya para tamu. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Kanthi pamuji muga-muga bocah iki panjenengane Mak Mas Pradana Putra Dharma. Iya. Dadi bocah ingkang iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa, ngerti marang piyai sepuh, dadi bocah ingkang soleh. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Sartane le seneng karo wayang ya aja mung kandhek nalika bocah tok no. Ya. Muga-muga tekan dewasa sesuk ora dadi dalang, ora dadi pengrawit ning tak dongak-dongake dadi wong sugih sing iso nanggap wayang. Amin. Sing dijaluk ya ngono. Mergo nek awake dhewe ora gumantung karo wong sing piyai duwe sing tresna karo wayang iki wayang saiki nang nggono popol ning nggon rasulan. Iya. Merti desa ngono wae ya, Mak. Iya. Merti desa wae nek ana aspirasi, nek ora ya ora. Iya. Ayo ngaku wae ora usah dadak. Nek ana aspirasi ya yo merti desa nek ora ana aspirasi ya urunan yo memeng. Nah. Syukur luwih becik ndelok nang YouTube lan sak piturute. Ya pancen yo bener. Muga-muga iso dadi srana kamulyane bocah iki ya, Nak. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Wah, bocah iki kendele kliwat iki. Ya. Mau teko lakurung tekoke wis, Pak, foto, Pak. Ya. Ya pancen ya. Ayo nek kayane nuwun sewu wong bapakne wae ya nuwun sewu. Pasuryane ya mbiyen rada ndugal sajae. Ha iya. Ya pancen ngono kok ya Mak. Iya, mula nek peputra kaya ngono kuwi wis sak trepe. Ning bocah nakal kuwi aja terus diseneni, aja dianggep bocah sing luwih. Kuwi kadang kala ana sing ngarani bocah hiperaktif no. Iya. Kuwi sesuk bakal iso dadi bocah sing pinter, dadi bocah sing migunani, dadi bocah sing luar biasa kepinterane. Ya, pokoke didongake wae no. Iya, pancen ngono ya Mak. Iya. Bengi iki ditimbali ana daleme Pak Suparyono SE. Ya, ana ing Duwet Gentong. Lah kok ora pati ndugamana angine kaya gedene ora jamak-jamak nang pereng gunung. Kowe tak omongi mumbengi nang Magetan kuwi angine luwih ping telune iki. Oh iya to. Dadi nek jejer kae Koko Prabu senge mak glondeng. Ya, luwih bantal kok iki diserang angin meneh. Ya muga-muga dadi pratandha. Yen to digawa angin ki jenenge saya malembar tekan ngendi-endi papan no. Amin. Sing dijaluk ya ngono. Ya. Bengi iki kudu streaming langsung lumantar channelku ya kuwi channel Dalang Sena. Ya. Sing ngendi-endi sapa do prisani iso nonton. Ya, pancen bener ngono. Komplit tok gawa mrene. Tak gawa mrene sak gamelan wayang. Kabeh komplit no. Sinden ana pira? 8. Oh. 8. Saka pojok kono tekan pojok kene. Iki eneng sinden anyar pojok dhewe. Aku nek ana sinden sing rada pekoki mesti tak ajakno. Iya. Iki bocahe blokon tur rada budhek. Oh.
Dadi sore mau wis lereran to nek ora tak ceblek kanggo wayang ndak. Wong kancane kur kok malah ler. Iya, ngono ya, Mak. Elek-elek tanpa rupa iki saka Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Banyuwangi sekolah nang isi Ngayogyakarta. Ya, tur putra dalang. Oh iya to, iya putra dalang iki. Putrane Mas Sun Gondrong. Oh iya. Ning sing lenggahe ning Banyuwangi. Wo, ngono ya, Mak. Iya. Keluwiyane nggo napa bocah iki? Ora ana keluwiyane. Gawa sinden nek keluwiyane akeh ki malah janjane malah engko pentas ping 4 ping 5 ngono wis ming ngono-ngono wae. Ning sinden ki anggere sing rada petok, ha kuwi malah menghibur. Ya, ngono ya, Mak. Kaya Elisa kuwi mbiyen takjak pertama ya ming nyinden tok ya ora ana gaunge ning bareng takjak omong-omongan suarane kagok. Lah, saiki malah dadi sinden viral. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Mula sinden ki kudu sing pinter. Ngono ya. Kala mangsa nek arep pentas ngono, tak semire rambutku semir apa-apa. Dadi engko ketok abang kae, gelungan rambuté abang, gelungane ireng. Ya, sekasa kok telik. Ha iya. Engko iso dieksplor menjadi sebuah apa jenenge iki? Kelucuan no. Oh iya, ya pancen bener ngono ya, Mak. Saka ngendi iki? Saka Banyuwangi. Ya. Asmane sapa? Tak tepungke dhewe no. Ya. Jenengmu sapa? Ben ditepung karo wong kene. Kula. Heeh. Kula Anting Lambangse. Sapa? Anting Lambangse. Anting Lambangse. Nggih, Pakde. Pripun? Ora, aku ngepek mbokmu gedhe iki dek kapan? Kowe iki lagi melu pisan kok nyeluk Pakde lho. Ya ora apa-apa. Ya karang bocah ngono Pakde. Banyuwangi ya asale ya. Nggih. Oh, kok aku sekolah kene ngopo kowe? Napa? Kok sekolah ning ngisi? Buntu. Pripun, Pakde? Andel ora ya. Kaya ngene iki. Kowe. Apa sing tok sedot ki apa? Anu, niki lho kentel-kentel niki. Kentel-kentel ora. Nggih. Iya. Anting Lambangse. Nggih. Ya. Banyuwangi desane ngendi? Kula Tegal Nrimo. Hah? Tegal Nrimo. Tegal Nrimo. Nggih. Oh, ya Tegal Nrimo Banyuwangi. Ana apa ora ana sekolah seni? Mboten. Ming sanggar ngoten niku lho, Pakde. Oh. Ming sanggar. Kula mboten ngadeg po niki. Engko kok. Gringgingen Pakde kula. Sing jeneng abote wong golek dit ki ya ngono kuwi. Wong urung dikon ngadeg kok wis ngadeg ora. Iya. Rasa kesusu to, engko ngadeg dhewe. Aja tok warai ijik bocah iki. Ijik bocah. Ya, kowe iki tak takoni jenengmu ki men piyayi padha ngerti kabeh. Kowe ngerti ora? Piyayi semene sing padha mrisani iki trek-trekan. Do lurukan saka kono. Kowe engko nek wis ngerti jenenge sekali dek wis mlebu nang YouTube wis kabeh do prisa karo kowe. Nggih. Wis mulai dipercantik rupane kuwi. Dereng cantik po. Durung. Nggih. Oh, Benjing. di luluran, harus mulai luluran kaya mbak-mbake kae engko nek pas ora nyinden luluran. Nggih. Nah, kuwi anting-anting kok kembang ngono kuwi ora. Mboten napa-napa to, Pakde. Ya ora apa-apa. Iya. Iya, jane aku wis suwe ngancam bocah iki wis suwene rungokno kesempatan takjak. Iya. Ora takjak ki dheke muni karo aku. Mak Sina ki sengit karo aku apa ya? Ngono. Lah kok sengit ngopo kok aku ora dijak ngono. Nggih mboten lho, Pakde. Lah iya ora kaya. Heeh. Nah, matur suwun, matur. Sik Mbak Anting kula tak maca nawala sik nggih. Oh nggih, monggo. Heeh. Kaya bakul. Sik kula tak neleki rika sik nggih. Monggo. Iya. Nawala pirang-pirang ya di anu amplopi kabeh nok ya. Saka Sugeng Dalu bucange kula nyuwun podang kuning saka Pak Ratno. Saka ngendi iki saka Gading Wonosari. Oh iya. Pak Ratno saka Gading Wonosari. Wah jan nawala akeh tenan ora kaya bengi iki nok. Assalamualaikum
Kula Pak Karjilan Umbul Sari Piyungan kula nyuwun lagu Caping Gunung, Caping Gunung. Kula Pak Supo iki sing mau. Heeh. Wah, amplopan kabeh. Aku ayem nek amplopan ngene iki no. Iya. Nek anggere njaluk gending mung nganggo suwekan dus nek wis. Ya. Grajagan Banyuwangi Gelang Alit. Kula kinunaken kagem pamong Desa Srimulya lan sedaya warga masyarakat Srimulya. Kanthi atur mugi tansah saged nyawiji ing karya saking dukuh kali Gathuk Bapak Supriyanto. Matur nuwun. Ya. Ngono ya, Mak. Anyuwunan saking Bapak Suparyono ingkang hamengku gati nyuwun lagon putra Nusantara sinom lan pepeling. Oh, bapake Mas Pradana. Iya. Liyane ana ora? Sisih siji no? Ya. Diurutake engko ndak ora kewaca kabeh malah. Saking Profesor Yoyok. Oh iya, untuk Adinda Herni Kemat Tembang Kangen Tresna Cinta Tak Terpisahkan. Oh iya, matur sembah nuwun. Cinta Tak Terpisahkan Tembang Kangen ya engko diaturake Tembang Kangen. Heeh. Matur suwun yo alon-alon. Ya. Diaturake monggo. Ayo nyoba sik, kowe sik sing anyaran. Ya. Kula ngadeg. Heeh, ngadeg ana. Ya Allah, alhamdulillah. Wong ning niate nyinden kok lagi nyinden tekan limbuhan kok gringgingen lho. Wis gawe wis. Nggih. Nah, wah. Iya. Kira dinengah napa minggir ning iki, Pak? Kak karemu. Nggih. Aja tengah-tengah engko jero. Iya. Saderengipun matur nuwun sampun rawuh Bapak Ibu tumplek-blek ten mriki nggih. Nggih, wah jan pinter cah iki. Niki acara napa, Pak De? Supitan. Napa? Supitan. Sumpitan. Supitan. Supitan niku napa, Pak De? Nah iki lek arep jelaske kangelan iki. Lah opo nggonamu Banyuwangi kono ora ana supitan? Lah supitan niku napa sik? Supitan kuwi bocah cilik cah kelas. Ya cilik lah. Sakmono kae sing nyandang Jawa kae. Ya kuwi diilangi sukertane. Sukerto sing pundi? Kula kok mboten dong to, Pak De. Aco aku malah ini. Iya. Ngene lho. Apa jenenge? Iki apa? Sik meneh wae. Ngene iki. Niku napa niku bentuke? Ayo ki ngene iki tak jelaske ngene iki. Terus iki dikethok. Yes, terus dadi ngene iki. Sing dikethok niku napane, Pak De? Ah, ya kuwi. Ale arep duduhi kangelan. Iya. Wah, tobat iki. Kowe iki ra ngerti tenan to? Mboten. Waduh, Gusti. Tobat tenan kok. Niki ten saru-saru mboten? Ah iya no ya. Nek disebutke ya saru kok ya. Bahasa Indonesiane napa, Pak De? Burung. Burung. Heeh. Burung dikethok. Oh, dipotol konokane ngoten. Ah, Nggih. Terus. Nggih. ini paham ora ganggu-ganggu ora. Ora mbayangke lho. Iya. Mboten kula mboten ngertos kok bentuke. Ah iya, wis rasa. Rasa bayangke. Ya. Kowe arep milih apa, Mbak? Angkin apa anting? Anting. Anting. Ya. Anting lamban sih. Iya, ya. Nggih. Caping Gunung apa Tembang Kangen apa Grajagan Banyuwangi? Ya yang jelas dulu napa Pak De penake. Kowe tak bacok sirahmu lho. Grajagan mawon nggih Pak De. Bawani Gelang Alit. Lah nyapa? Lho nyapa-nyapa ya bawani kok. Oh, Bawane Gelang Alit. Mampiat mayon. Kowe saka nggonamu nek asalmu kono nek ora apik percuma. Iya. Yo. Ayo Om. Mampiat mayon.
Matur nuwun. Sampun nggih. Loh. Dereng. Ya. Suarane Ya, apik suaramu. Iya. gendeng belam miangan. Wih, le nyekel mik kok dadak ngene iki ngapa? Ben ISIS. Nek sing jeneng wong wedok ki sing sopan. Ya. Ning nek nggonamu arep nggonamu nek do nembang ngene nek ning yoja ngene. Ya, ngono, ora ngene. Heeh, ngono kuwi diingkupke ora kaya wangi-wangi ae. Lu toyo kowe. Nyeram. Nyeram biai nuswan toro bianyu Munggah, Mbak. Kulon ke gunung wetan segara. Ha iki jenenge kowe ngrusak nek direkam ki ngrusak rekaman. Kok ngrusak rekaman ngene lho. Wetan saiki nek medun maket ngono. Wetan pet ngono. Kuwi nek nggo dolanan kaya nek aku dak cilik kae. Aku wis lali mbiyen. Biyen nek cilik aku dak dolanan nganggere baratus ning kali kae tak mlebokke gelene. Iya. Lor kidul lalas angken. Lho edan iki cengkok Banyuwangi asli. Lor lan kidul lalas apik no. Terus nak. Iya. Mula nek golek sinden ki rak rupane rasa ayu-ayu wis sedengan ngene iki tok. Iya, ya ming durung iso dandan. So nek wis iso dandan, bocah iki mesti moblong-moblong kae. Ya. Keleke iki lho. Ini ciri khas Pak De. Ciri khas apa? Apa wong Banyuwangi nek nembang ngene kabeh? Kulo tok. Ha ya kowe. Kowe tok kok nggo ciri khas. Ya, ya. Kang kaliwiat liwiat belamiangan Rasa kuwatir, sesuk-esuk 200 kecekel. Ojo takon seneng tangga. Bisa joget cara Banyuwangi ra? Aduh. Hah? Nggih mengke nggih. Lho kok mengko karo nyanyi kok joget. Nek tak trumblang ngeber. Oh nggih, mengke nggih Pak De. Iya. Mbok Pak De ngajari kula ten mriki. Wah, jotos lho.
dalan kok kon medun ngono. Aku nek ngeber ya ora wangun, nek ngeber iki wangun. Wangun sing wedok nek ngeber. Wek cret, wek. Yo. Tanah indah ku melyaring ku melyaring Taman Sarino Swang Toro Iki lho, nembang dinikmati tenan iki malah bocah wingi sore. Iya. Mripate merem le nywara dipenak-penake. Gumelari. Uru. Taman Sari. Yo, gerajakan ya, gerajakan. Duh, Kowe iki ngopo ngono kuwi? pirose kan nganu keleke kan ngene iki. Ah ya, nek keleke mingkup ya keneke ora usah maju. Mengkon mingkup kowe kelek kok kene maju ngene apa. Iya. Kaya wong idiot. Monggo.